merebak rum gandanyo gandanya sas mita jati sas mita wang siteng dewa swaraning wadya kang lumampah kumpul sacrawatata tandarup ong teni ramaparna ong dwaja miyumeng bendeng ungkung aresang Argyana Patih kang minangka cucuk ing Prawadya Bala Yayi Dimbaka ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Hamsa Amiji adimulan nang aku Dimbaka. Kawruhan ana ya Yayi. Aku kelawan si Adi Yayi Dimbaka mono kalebu Ratu Serayan. Ratu Serayane Prabu Jarasandha, ya ratu gustimu, ya ratu gustiku. Ing ripalungguhan iki aku Prabu Amsa lan kowe Yayi Dimbaka kaparentah kelawan ratu gustine awake dhewe ya kuwi Nalendra saka negara Giri Bajra Prabu Jarasandha.
kinen angrangket ratu cacah 97 negara. Kinarya upacara kang winastan sesaji ludra. Bekakak ratu 100 negara minangka tandha syukur marang sesembahane wong sak negara Giribajra ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala. Ya pancen bener Kakang. Mara coba cacan. Pira ratu sing wis kasembatan karangket mapan ana sajroning pakunjaran Yayi Dimbaka. Yen ora sisip kang dadi pamawasku, isih ratu cacah 97. Ratu cacah 97 negara. Tegese kurang 3. Iki mau aku uga kaparintah sinuwun Prabu Jarasandha jangkepe kanggo srana supaya jangkep ratu 100 negara. Sinuwun Prabu Jarasandha negara Giribajra ngersake ya kuwi siji. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa angka 2. Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lan kang pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa kuwi kang kudu kanggo jangkepe ratu 100 negara Kakang Hamsa. Yaksa Gora rupa ari sedeng analendra. Yaksa alaku kang malwalya ingkang gambira marang ngise siung metu Prabawa Gora mawalian Ditya Durbalarasa Ngamarta Puntadewa Ndwarawati Kresna Mandura Baladewa pancen bener kaya dene winalik kang dadi rasaku. Togok Teja Mantri lan Belung Sarawita kula wonten dawuh sinuwun. Kula wonten dawuh Juragan. Piye? Kira-kira ratu 3 sing jenenge Puntadewa Kresna kang sarta Baladewa kuwi gampang apa ora rangketane? Gampang apa ora cekelane? Piye, Lung? Utuk marane sunduk, cebal gayuh lintang, Tegese tangeh kelakone. Apa ora kula pawarta dal pangrungu ratu 3 kuwi ratu sekti kabeh, Kang. Ratu gegedhe kabeh. Ngono. Durung Puntadewa mbak wong kelemar-kelemer ning kene kadung bledos dadi buta. Triwikrama dadi buta, jagate iso diuntal. Apane Hamsa ya, Kang? Ayo. Durung meneh adine si Puntadewa Sapa? Raden Werkudara. Werkudara iki sapa? Lha Werkudara niku adine si Puntadewa niku. Adine Ratu Ngamarta. Apa ya sekti? Le. Piye ta ki? Ya wis jagat pun keberbeken sing dadi kesektene Raden Werkudara. Pusakane nggih sekti. Pusakane Werkudara Nggih. apa wae? Wonten Werkudara niku gadah gada. Gak godo. Nggih. Godane Werkudara Gada Kyai Rujak Cingur. rujak polo. Polo ding. Ayo cingure kei polo. Wah niku gada rujak polo nek didekne iso ngiyupi sawah 3 hektar. Saking gedene Godane Werkudara wah gedhe nek musuh godane jenengan lho. Gada cilik kelempas kelembus. Godo lempas kelembus. Kuwi lagi Werkudara nggih. Durung meleh adine Werkudara. Sapa? Nuwun inggih punika Raden Janaka utawi Raden Arjuna. Wong lanang gandrung karo kesektene, wong wedok gandrung karo kebagusane. Janaka kuwi. Nggih. Gadah pusaka sing ngedapi-dapi. Panah Kyai Pulanggeni. Pulanggeni widaya Katyasane apa? Lho. Pulanggeni niku malah ora dienggo perang. Pulanggeni Nggih. Pulanggeni didep ning ngalor, lor akeh wong mati.
Ulang geni didep ning kidul akeh wong mati. Didep ning lor akeh wong mati. Etan kulon akeh wong mati. Ulang geni didep ning dhuwur udan deres wor lan lesus. Ulang geni dincepne ning lemah akeh wong meteng. Lho niku tenan. Pulang geni piye to ki? Urung sampeyan ngadepi para Pandhawa, musuh anak-anake wae durung karuan menang. Anake Pandhawa urung melih anake si Werkudara. Anake Werkudara sing angka 1 sapa? Jenenge Raden Antarja. Niku menungso setengah ula. Menungso setengah ula. Sampeyan kok wani perang tanding musuh Raden Antarja tenan. Utuk marani sunduk. Sampeyan kok nantang karo Antarja, Antarja sambat ula sak donya. Ula sak donya badhe ngeroyok sampeyan. Sampeyan arep mangan teng piring ana ulane. Arep ngombe teng gelas ana ulane. Arep turu ning kasur ana ulane. Sampeyan arep nguyuh ning jero kathok sampeyan ana ulane. Ulane Antarja. Dereng meleh adine Antarja. Adine Antarja Raden Gatotkaca satriya otot kawat balung wersi. Sungsum gegala. Gatotkaca kuwi sekti lho duwe aji Esmu Gunting Brajamusti. Kuwi kekuatane Esmu Gunting Brajamusti piye lho? Nek Gatotkaca kadung nesu, mancik lemah, melumpat teng pundhake mungsuh, matek aji Esmu Gunting Brajamusti, musuhe saged krasa saya siset gulu botol sirahe gumlundung ning lemah. Niku wong sak donyane sing duwe aji Esmu Gunting Brajamusti nggur loro. Sapa? Gatotkaca kalian kula. Lho kuwi yo duwe. Tau mbok cakne nate. Nek mung ngecakne karo bojoku. Pas malam pertama barabimben aku matek ngaji Esmu Gunting Brajamusti. Saya siset metu cemplon kuwi kan. Cemplonnya anakmu, nggih. Anak pujan niku. Cemplon bin bilung. Durung malih antasena pun. Mang nek ngego atur kula pun mulih mawon mumpung yaiten jek wonten ngebis. Mulih mawon mboten usah nutuke. Sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung tarik krotongan. Dimboko ana dawuhmu apa Kakang Hamsuk? Klonoran lumaku. Mapan ana ing tanah Jawa digebak kaya ngapa kasektene Puntadewa Kresna lan Baladewa.
di awas di oi di Ridu mawur mawur-awur-wurahan tengarane ngajurit kong makuru kongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja layu sebit durung suwe anggon kula maku saka negara Giri Bajra kepapat ana satriya Kurwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping biyuh-biyuh aku sapa kekasihmu tambuh marang aku satriya suwuk saka lesan pura Raden Harya Setyaki Singa Mulang Jaya Wresniwira Bima Kunting Edyan meyayak kaya wong cacingen jenenge pirang-pirang bari takon sapa kang dadi cecunduk ing laku Temenggung pangkatku Kesel Ratu Gustiku Prabu Hamsa Salokat Katut Barat pancen bener semedya lakumu arep nyang ngendi pendirangan mripatmu kaya bajingan kelangan lacak sajake kowe duweni niat kang kurang prayoga tumrap katentremaning negara Ngamarta aku arep goleki Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lawan Ratu Mandura Prabu Baladewa yen wis mbok goleki arep tak bondo tangane tak rangket leboke pakundaran negara Giri Bajra ora susah goleki kang ora ana iki Setyaki adep ana Ayanana kang dadi kasektening Wresniwira edan pernah apa karo ratu katelune dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babar ngopo edan-edalan gedhemu cilik dhuwur mundhek kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan tumpang soh kebiah datang melengsati kamu hilang nyawamu Setyaki awas as awas hey ha ha tuh as
rasakno. Hei ya, hei ya. Hei, wah, hit, hit, ayah, wah, oh. Hei, yo, baik tuh, yo, hey, oh, wah, hati, hei, hey ya, hello, ayah, wah, hei, asik, waya, weh, wah, hei, hahaha, yo. Hey! Hejit Hey! Has! Hey! Hey! Awas! Hey! Hey! Balas! Wait! Hey! Ah! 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 Awas! Hey! Setyaki kowe, ya pancen bener bali takon. Kumandang karbo, ora ana mungsuhmu kejaba mung aku. Gembelo ndasmu, njajalo kasekten. Etan. Hot, hei, ya, hei, wah, ambruk, jebleske. Antem, heya, woi, ayah, wah. Slowo iki, Antarja. Keroyokan mainmu. Hei a o, hei ho ha hei, lo hei, ah, hush, hot hit meluntir tanganmu. Ho, hot way, wah, ya, wah, ya, wah. Ayo, Antasena hadine lanang. Ay, yo, hey ho. Hey, get bus yard. Hey, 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 ah, hey, ah. Hey, ho, hey, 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 ya, wah, gorok pedang etlo, bus, ya.
Ho. Ah, bahaya. Wo, trolong tumbak derajat opo kowe? Het, hei. Ayah. Ah! Wah! Awas. Hei. Apan rindu mawur mangawur awurmu arahan pengarane ngajure kemak guru gongso kata kaya butula war panggriting turangga asti rakata lelayu Hei, ah, wait. Ah. ayo kono Linguk. Hey! Hey! Wait! Bus! Wait! Candak kowe. Hey! Wait! Haya! Anggap ngopo? Wah! Wait! Hei!
Ajo. Hi. Aja mbok ideki. Ya ampun iki. Wah! Yay! Ya! Ya! Woi! Hei! Woi! Hei! Ah! Bajingan! Hei, sorry! Wah! Dodok, maaf. Ah, buah dilek. Iki sapa iki? Sapa? Sapa? Rodok rono to. Masaku kok. Aku serayane Prabu Jarasandha, jenengmu sapa? Ayo, cangkemmu muni ya. Muni ya cangkemmu. Sapa kowe? Serayane Prabu Jarasandha. Lah iya sapa? Hamsa. Ngopo rene? Dampyak-dampyak kowe prajurit nggawa prajurit rumangsa sekti kowe. Rumangsa gagah ngono apa piye? Tujuanmu apa? Tujuanmu apa, Su? Ayo. Ayo, arep apa kowe? Ayo mang apa? Aku arep ngerangket sapa, sayang? Rangket sapa? Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa, Ratu Ndwarawati Prabu Kresna, Ratu Mandura Prabu Baladewa. Piye balenana cah bagus? Balenana cah bagus. Sing arep mbok cekel, sing arep mbok rangket sapa? Siji Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa terus. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna terus. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kowe ketok gagah ning negaramu tanah sabrang. Tekan ning tanah Jawa petuk biantenge tanah Jawa tak cekel, sesuk ra iso kumpul karo bojomu kowe. Wah! Ayo. Ayo kurang gaman betat ya orang sekti Meguruwo. Ampe aku to rebutan menjangan mati. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus ketungkake Baladewa adepono. Ayo, ngejar kowe. Arep neng ndi kowe? Kowe arep mlayu, Oh. Nyawa kok matamu. Apa iki, Iki apa? Kowe arep mlayu kowe? Apa iki? Aku raruh-raruh kowe, ora tau nonton wayang kowe, Pusaka Mandura Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diilangi nyawane arep pusaka kuwi. Arep ki? Karep nyoh, nek pengen tanduk ya.
Drebabah depane lemah aku tah ludira wonten ing Jrambah. Risang Prabu Hamsa ngatang-ngatang dari biatang tanggap ingkang rayi nuwun inggih Risang Prabu Dimbaka. Ya gen lumpati kaping 3 urip maneh Prabu Hamsa Lewu saking Nendra Grega. Sapa iki aku Dimbaka maju ngemprang-emprang kaya kidang. Ngemprong-ngemprong singa bareng ora narimakake patine kakangku. Kakangmu sapa? Hamsa sing mbok pateni arep nyusul kakange kowe. Wah! Sikra tandang risang bayu siwire tungkol manembah angler boyo kuntap Bara piye sawangan pabaratan kae iya sing perang sapa Mandura Mandura sapa Baladewa kakangku musuhe Ratu Srayane Jarasandha jenenge manut kabar sumebar pawarta warata jenenge Hamsa Dimbaka Hamsa angger dipateni nganggo nenggala dilumati si Dimbaka urip meneh Dimbaka angger dipateni nganggo nenggala Hamsa nglumpati urip meneh mangkono marambah makaping-kaping njur tulungono kakangmu wegah lho kok wegah perang kok ewang-ewangan ora apa-apa angger kepepet kuwi sah hukume ngono apa-apa yen kepepet sah hukume caraku nulungi lho Hamsa kang sarta Dimbaka kae ratu sak kembaran heeh yen dipateni siji kuwi ora bakal rampung perkarane sijine mesti mlumpati. Dadi wong loro kae matine kudu bareng. Carane ben bareng piye? Ya omong no. Ben iso bareng ngabari. Wis arepe apa kuwi matine kuwi lho. Hamsa cekelen Dimbaka cekelen dunen sirah padha sirah ing kono marganing pati Jalawawit
Sowi satru gedhe dhuwur brengose cerapang sentosa dada baone Warekudara wong Jodimati Warekudara yo Jodimati yo nganggo FM ora ha ayo salin mungsuh wae kowe maju wong loro aku ya maju wong loro kowe ngadepi Ratu Mandura Prabu Baladewa ayo adep ana wis sembodo ngrangket ratu telu lamun bisa ngrubuhke wong Jodipati Warekudara walakala geget siung apit nyaliaran wah ngadeg usik ngadeg Kakang Amsa iki piye Kakang? Lah iya, iki awake dhewe dicekel. Kowe sapa? Aku Warekudara. Warekudara aku njaluk urip. Aku aja mbok kenekke. Sirahku aja mbok du karo sirahe Kakang Amsa. Malah mbok elingne piye to? Aku njaluk urip. Aku njaluk urip. Urip-urip wowo. Kampung Dara kedrawasan iki Sinuwun Hamsa karo Sinuwun Dimbaka gugur ning palagan. Yen aku iki engko ora matur karo Sinuwun Prabu Jarasandha malah dadi lan dukane. Ya bali dhisik ana ing negara Giribajra dadi atur Sinuwun Prabu Jarasandha. Ya jiret iki
Endi mengamsa dimboko? Kok jari bakul-bakul sing mateni Werkudara. Werkudara, balik! Werkudara. Ngopo? Musuhku mbok nyanyi to? Sing bribek wit sore aku kok sing ngenekne kowe lah. Mandek. Kowe biyen bodho tak pinterne. Cilik tak gedhekke. Lah kok bareng gedhe gegeden. Ngono kuwi to carane murid ngaji-aji karo guru ngono kuwi. Ninggal tata krama, musik guru kok pateni. Ngono kuwi ngremehke karo aku. Mandek. Mangsane apa? Wong biyen tak latih ing reh godo, ing reh kaprawiran, ing reh kadigdayan lho. Lah kok saiki bareng gedhe ninggal tata krama, ninggal yuda negara ngremehke karo Ratu Mandura. Musuhku dinyangi, musuhku dipateni. Cahe nesu iki. Serampungno dhewe. Cahe nesu. Piye ngono kuwi karo wong gerang kok cahe ngono piye ngono kuwi? Nyebar godhong kara. Arep muni sabar sawetara kuwi mesti. Aku wis sabar lho, sabar kados pundi. Wong jer nyatanipun panjenengan mboten saged merantasi gawe mateni ratu sakembaran Hamsa Dimbaka ya ora iso lho. Ning Werkudara nyanyi musuhku lho, nek mboten mekaten ora barbar lakone. Gitu. Nek Werkudara mboten jumangkah, nek Bimasena ora kumrembyah. Kula kinten mboten badhe rampung perkarane. Eling to Koko Prabu, para Pandhawa menika kewajibanipun sesanggemanipun saya suwe menika saya abot. Awit badhe ngadani upacara syukur ingkang winastan ngono inggih menika sesaji Raja Suya. Syaratipun menika kathah. Lah kok regejekan guru perkara nyang-nyangan musuh iki lho. Iya angkel. Pun jenengan kundur teng Mandura. Aku ora melu ning Giri Bojong mboten usah. Kula cekap kalian Nyai Werkudara kalian Yayi Margana kemawon. Aku pengen melu. Alah. Ngrepoti jenengan niku. Tenan. Nanti pas dijak ndak iso ngopo-ngopo lho. Pun jenengan duduk manis di rumah, bubuk. Bubuk. Ya. Ngentek-ngentek ini biaya. Aku jane pengen melok. Ditilap. Untuk jenengan wis rasa. Tak mulai. Ora mikir Dara Janaka rene. Supaya datang aku sidra. Lungguh sik.
Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestune Sara piye Kaipe wonten dawuh tinimbalan sanggane Pandhawa ora saya enteng ning sangsaya abot. Dina samengko ayo padha mbacutake laku. Minangka dadi dutaning ngadil ngadili hambek nista budi candala. Kang den sarirane dening Ratu Giri Badra. Prabu Jarasandha mangestokake dawuhe Jlitheng Kresna kakangku. Nuning nggih. Kula inggih mangestokaken dawuh. Tata-tata ya. Dielingke dhisik. Iki mengko yen wis tekan negara Giri Bajra, Jarasandha diilingke secara aris. Lamun ora iso dipringgake secara becik, lamun nampik pitutur becik, endha piwulang utama. Elingke nganggo cara satriya, ya ngestokake dawuhmu. Dep tasma aku nyawang selendang biru Mbak Lucy. Ya. Selendang biru setiamu ya selendang biru. Sekali lagi. Yuk. tatapono janjimu selendang biru.
Heru, Mas Heru, Mas Heru. Hanye lai janji selendang biru selendang biru ngamong enai hati nora tekan batin setiamu 1 2 3 4 ya. Gerobake Mas Arya ya. Tetap ana janjimu selendang biru. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah. Wilujeng enjing Mas Gareng ya pagi-pagi terus. Pagi kong pakai Mas yo. Layan. Ngendoni swasana kang kenceng ngene. Heeh. Season hiburan kedua, goro-goro patete songo. Yo. Dikendoni dhisik ora ketang pirang lagu, mengko gek ditutuke, gek dirampungke. Ayo. Apa meneh iki ya isih akeh. Heeh, permintaan-permintaan sing durung katur. Ayo. Heeh. Ngaturke panuwun ora lali nggih ngambali atur kula wonten ing ngajeng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk. Nuwun inggih punika Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariyasa Gutra anggenipun sampun paring kapitadosan dumateng kula sak kanca sanggar seni Astabrata klungsu-klungsu nderek udu. Lah. Paring lipur wonten ing Desa Sombron ngempeke mengalap berkahe keluarga besare Bapak Sutaji. Ayo tambah dulur fa insyaallah tambah rezeki. Ngono. Heeh. Awake dhewe sak kanca wis ning kene diparingi daharan, diparingi rezeki. Isa ketemu wong akeh tambah dulure. Ayo. Ana tetembungan anu ya. Dulur 1000 kurang musuh siji kokean. Yo, pancen bener. Lho, tidak ada salah dan ruginya, selalu memperbanyak wujudipun relasi, gitu. Utawi pertemanan, gitu. Ngalah ya, ayo, luar biasa, sinden si jangkep, penabuh si jangkep, musik si jangkep, ya. Uga ora lali sebulan lagi, awake dhewe ya kudu apa ki mempromosikan ternyatane ya isi Surakarta kuwi ya kelebu alma mater dhewe. Ayo. Hari Wayang Dunia. Ingkang kagelar tanggal 1 November wonten ing Pendopo isi Surakarta. Pirang dina le? Sedina. Oh iya. Sedina ya. Monggo pecinta budaya sutresna wayang kulit sing arep ning kono ana pameran, ana workshop, ana seminar, ruwatan enek. Ya iki sing duwe iki, sing ruwat. Iki. Embrione Bagong iki sing ruwat. Mbah Sukron Suwanda. Sing ruwat. Sedina ya monggo mriko gayeng-gayengan wayangmu, wayangku, wayang milik kita bersama. Ternyatane wayang pun diakui UNESCO gitu sebagai karya agung budaya dunia. Mula kudu diuri-uri Kang Sarto diurip-urip kabeh gumregah dari pemerintah pusat, pemerintah daerah,
terus dari warga masyarakat dan dari senimannya sendiri. Kabeh melu melestarikan dengan caranya masing-masing. Pemerintah pusat menenggon kabudayan, ajang-ajang kreativitas seni dan budaya, wabil khusus wayang kulit. Pemerintah daerahnya juga mendukung. Sutresna budayane ya gelem nanggap kaya-kaya ngene iki. Dikulinakne acara pernikahan wayangan, acara sunatan wayangan, ben urip meneh kaya biyen. Terus senimane ya kudu gelem berkreativitas. Anut sagadu ing manah sakadaring lampah. Heeh. Luar biasa. Di live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Uga menyapa penonton-penonton sing masih memonitor, penggemar setia, pengikut setia channel Asta Brata Media. Matur nuwun pun ditunggoni lek-lekan nganti isuk. Matur nuwun. Insyaallah sapa sing gelem tirakat, insyaallah sing gelem prihatin. Nah, kita insyaallah bakale kabul sing dadi kepengenan Kang Sarto gegayuane. Amin. Sri dua permintaan Sri. Apa? Bawa dhewe apa dibawakne? Ngode ki lho, ngode ki lho. Ora, aku ki Masa kok takonku karo sampean. Bawa sendiri apa dibawakne? Dibawakno Mas Heru ya ora apa-apa. Pertanyaan iki bawa sendiri apa dibawakne titik? Kok Mas Heru bilang gitu? Kok pertanyaan berat ngono lho. Lho, bawa sendiri apa dibawake? Ayo. Dino iki ra kontrak bawa aku. Ya sombong men. Maksudnya iki kan nek Mas Ganden barang. Ya, dibawakne. Dibawakne Mas niki. Iya, ayo Mas Nanang. Iya, Mas Nanang ngadeg. Yo, Mas Nanang mriki. Ayo wong yo kudu andum rejeki. Ya. Bayo lu go wadom ora. Sokan kono. Kata kaya bis. Saestu kok Kok mlaku dhewe to rene sing nutun? Oh, niku pun sehat. Iya, luar biasa. Tuntun to, Cah. Wah, iya. Tuh. Malah perapatan karo Karis. Rene Riz. Iya. Wah, gila. Wis bahagia disambut dengan hohiha. Hohiha artinya roh ora? Ho, apa? Hi, apa? Ha, apa? Ho iki ra genah. Wis, saya tak dibokno mie. Ya, wong ya ngene iki. Domong ya. Selamat pagi Mas Nanang. Selamat pagi Mas. Geser kanan dikit Mas, kanan. Yo, 2 langkah yo, 2 langkah lagi. Ke kanan, gerak. Krak. Ya, Gilo, Mas. Gilo wacanan dhewe Sri. Aku dikira ngapusi. Aku mengko tak nyoba. Aku Bowo karo Mbak Pesek dolen wacanan. Wila. Oh. Ya bener ora? Aku ijane anu lho Mas. Tulisane piye? Karo peseke satru jane. Tulisane piye? Asline satru lho Mas. Satru ini apa? Lah wong tak goncang ora gelem kok. Bah, kowe ngono yo penghinaan Sri. Ora yo celake awakku dhewe Mas. Iya, heeh. Lah aku lho. Cek go ngantuk ya Mas Nanang. Peh bareng Sri sama nunggahne aku langsung melek mak piar. Ya, ngene iki jenenge pasangan nangis Nanang Sri. Kotel terbaru. Dino iki pirang-pirang tanggapan kur digathukno karo Nanang. Karpe jenengani Mas Nanang ben gede harus dendane ngono to. Dioper. Karo Mbak Dwi, karo Mbak Sinta. Yo, engko bengi iki karo sampean sik. Wis. Sesuk tanggapannya tanggapannya ndi? Tanggal 12 ning teng Gebang Siwil no. Gebang Siwil. Lah kuwi lagi karo sampean. Ngono lho Mas. Oh iya. Oh iya. Anu. Siapa ki untuk permintaan anu. Nggih. Setia tuhu. Nggih, siap. Saged bawanipun?
Insyaallah saged. Oh. Ugi menika ngaturaken sugeng injing Mas Waris Sugiono sampun nenggani teng lokasi niki, Pak. Weh ngaten nggih. Pak Nggih. Pak anu niki nggih rawuh. Pak sinten? Lasiman. Oh nggih, Pak Lasiman. Ya. Sembah nuwun Pak Waris peh lho aku ngethuk dinceng ini. Jenengan krasa dinceng ngoten niku. Nggih krasa. Nggih jeneng Pak Waris nggih wau WA kula. Kula nggih dinceng Mas Nanang. Lah wong kethuk kula cekeli kula bayangne kula kinten Sri Pesek bareng kula ngelilir wae kethuk. Wah. Nyekeli aku. Apa ora bentukku nek nyekeli aku ki? Doi. Boy, iki penghinaan lho. Wong sinden maca ayune wit sore kok dibadane kethuk itu.